Nih. Iya nah. Oh, tore di bale ya utak-utak. Oo. Dewi ngalas. Ikan cair. Ngalo-ngalo. Rame bukan sih ya, Kang? Ya rame wong dia. Ah, payune kuwi bukan? Payune. Oh, gede. Ikan tekan ngendi Kang Suradi iki? Ikan tekan ngendi? Ari mayang-mayang. Heeh. Ya mayang-mayang. Ora nek Temanggung sak tekan ngendi? Mayungan. Mayungan ora nang di para pajak. Mirip ha? Ning penak rasane kaya ri kaket mbiyen ya, pande ora pande ider. Nyong wis ora pandi. Wis ora pande? Pagi kok diikan jadi yo wis training. Ah, ket mbiyen kae. Oh. Oh, ya suwe banget ya. Ya, Yus. Non Kang Lius. Saya lebar kae yo wis. Oh. Temenan. Kuasaan Allah ya cukup ya, Kang. Anu ah. Kuasaan Allah butuhan ya cukup ya. Ya Gus. Iya. Iya. Gusti Allah ngene rezeki ke wong. Meneng. Ngono kae enak. Gusti Allah ngene rezeki ke wong 1001 dalan. Ora duwe duit ya meneng wae. Kuwi ora wong ngerti. Oh iya. Wong asing terus ulu wae. Anu wong ngomong. Ya, sudah duit batu. Ramai ra ramai. Meneng apa man. Kayak rekonsali pun ora takono karep mandi. Heeh. Boleh makan. Ora cukup. Ya di. Boleh duit ya. Tong ora payu itu ya. Wis meneng. Ora kon mani ngono to. Ya tutul. Dong ya. Ngono. Tutul pahak yang ngono kuwi. Cok oleh oke. Ini yang kene cucuk. Cucuk karo barang karo arman suwe ora cucuk ya. Ora sudah. Nek yo mari ngono. Ya ndelok tok ya. Ya oh nek Gusti Allah sing ngersakake ngono kok payu karo. Sing lanang seneng, Sing wadon ora oleh. wadon ora oleh. Oh seneng. Ketok jak. Cok wis nganyang barang. Oh. Wong wadon jadi. Kate pirang-pirang. Salah bae. Kenapa kon nyari bae? Ngono cok panas sembarang. Mangko. Tak tidak kalen maning. Tinggal ngono wae. Oh iya. Encok ana sing diumpetan terus gawe ngoyok meranang tidak pun. Sing wadon? Ora sing lanang. Oh iya ring umpetan sing lanang. Satu itu metu-metu. Iya. Terus dikejar terus disuap manang kebon. Oh no an sing umpetan karo wadon. Wadon ora ngerti nek wis kedul barangnya ngerti nek alat kan. Ora wong sitok. Ada kok yang tiga ini dan nyari boy ini selalu tujuan ini sih jadi sewa pak yang tak curung tadi hari ini kata pakai suruh maksudnya orang ngerti Oh yo. sengaja makan surat kan ini ya Arit biasa. hari biasa Oh koden. Mangan lho kaya itu kan ngertine di belu ya ngomong di belu ora nek wong ora katuk siji itu kan pas tak kirim air kae dulu sak niki yo kirim Pak Pesenan 150 nah wingi kan pesen piro 3 450 nek tak dari mesin kae mene terus nang besek kae mene kan udar mene seguru iki Terus ora genah. ora kena ring ya jenenge wis gak mangkat Pak. Oh iya ya. Sedang ngene tetakon kan ya. Ini ngomong surat. Nganu ora kan ora gathok ora payu engko sing dipotongan tanah ya. Apa nang ngundon. Wong nek ngebel iki ketemu. Ya ngono kasih jenggilang. Bukan kidal. Ya karuan siang
Lah bisa dikasih katut rana sing gawas apa Rika? Nyong kan kok Oh, alah. Parisa kae kan listrik mati kae. Ya, oh, lagi mati listrike. Nang wetan. Anu Heeh. itu anu ja. Aku iki wis ane padan ta di wong apa. Wis karo wong nek kene sing juli wis ora gelem kumane ngono wong iki. Oh iya. Wis janjian iki. Balik senang karo wong. Oh. Lagi apes. Oh, iki menitang iki orang yang meni. Oh, ya kae kan. Iku balajikan mesti nek kan wis janji karo wong iki. Ini kan entak mari. Lalu asal ibu sanane kon nganu rampung. Oh, janjian. Janjian. Mulai janjian tinggal nah. Nek tinggal nang ngono kan kapan iki dulu kan bakul ana sing anu dari kan. Ana sing kapan anu kam jokot. Ya ora gelem jukut maneh kena. Oh, Engko wis oleh ganti liyane kok nganu. kon liyane. Walah. Iki ora kaya zaman biyen, zaman biyen anu sing ngono. Biyen gampang ya. Ah, iki ora dari sipine ora dodi. Ora pas. Masale saingan iki wis oke. Sing luwih apik-apik oke. Kang Suradi cok enggak pacul ngon sapa nek pacul? Nang bersaing man siki ya. Bersaing ning mulane kualitas kan enggak kamu kan. Engko hitung masarane kan masalahnya apik-apik oke. Ah, nggih kopi dangdut. Kualitasnya bakul wis iki ngono di bapak mapan piye. Oh wis. Iki surat cukut. Iki kapan nyidroni mulai engel siki. Wis saking kampung. Wis jenenge wong senden wis bulan ran. Senden ki piro sing pandhe? Oke. Barang 5 ya. Sing apik-apik ikan dem siki di. Barang. Apa jane yo? Marma ora ya. Wis ngungkuli dalangan wae, wis kaya dalangan. Sing putih sing muni kan dino Jumat. Ora Jumat bare. Ini regane sak ngisor ya. Oh iya, ning maksudis wis kualitas nggon Kang Jumat berarti walaupun regane sak ngisor. Nek kene HP-HP ya kalah. Ya kudu tingkatna kualitas. Kualitas karo temen. Temen, heeh. Sak pedane kapan wis janji ya wis. Ya kudu kuwe konsistennya kemana. Mari pedot iki mau ini yang enggak apa. Nek pedot kan biyen ya emoh. Ngabari lawung kak. Ya kuwe. Pasti iki mau darat iki juga ketenger kang mah ora sanu. Tetep mau Wong anu jas. kunangan. Pedot ta. Ngono persekaton. Kang, biyen sok kena prige nek pedhot dapusi iki kena wae wong tani. Orang eling-eling. Oh, Yang ireng kaya. Oh. Muskel ora katon. Oh. Neng ning upama katon ket biyen ya tetep emoh. ya mo. Kayane biyen muni cok dakali nganggo diperet sabun ngono. Ya pacul ngono Oh. Pacul ya pacul jang ngono bapak iki iki. Pedot. Berarti sabun. Sabun. Aku. Aku ngono kok ora ketenger. Mereka non lek lani suwe. Oh, ngono bapak iki. Zamane karo sapa ya, Kang? Nang karongan. Kang suka ini? Hah? Kang suka ini? Rika sih kelahiran tahun piro kulingan? Ah, ngere. Rika Kang Muhroni to. Udu Kang Walian sing Kang Muhroni. Udu wong kene, tok udu wong krasak tok emon. Sampun tok. Iya, dia luru mrene ya. Oh iya. Ya njuk karo rezeki kes diatur wis ora kakon kliru lah. Sing rezekine liwat kana ya. Oh iya.
Ante, jempol Sekitar bisa ditukar. Kalau itu ke Bukit Jagar. Oh, sih sing ngider tekan ngarep lawang ora ditambah malah ngebel rene. beren, masih angel. Heeh. Ano, kan, yung kaya bato yung ya, apa isiran, musay. Plesiran. Oo, musay, oo. Sepiro siki Kang nek plesiran? Ako yung muni, ngante, takkan mus yung orang mantap ya, yang sampai, udah kan sambon udah mantap nanti. Heeh. Ang mus open, ito nga sa orang apa yung ubinasi. Heeh. Rika 700. Heeh, yo. Yung metal na to. Heeh. Metal na to.